anu tasnya ndak kelangkaan ya. Wah, aku ki nek duwe putu ki gematahi. Gemati. Sampean jagane mburi kok nek gelungane kecer ki lho. Wah, kowe sing mburi aku jagane ngarep, engko ndak perlu kebayang. Aku milih ngarep. Wah, lah engko nek nang dayoh kan aku sing manggake. Sak geleme dhewe raya iki. Dik Mega. Nggih pripun? Daleme ngendi, Nduk? Panjang. Lah kanca dhewe. Iki putumu sing nomor pira, Pak Ne? Ora tak nomeri lah putuku akeh kentekan sepedol. Ada anak 8 kok barep kabeh. Lah itekno piye wong ngene kene Nduk cahayu. Aku ki nek karo putu ki tenanku nek bali ning ponco nek wedi turu nggone simbah wae ya. Pun mboten saestu. Ora oleh. Lah yo turu nggone simbah ki mrayogake timbangane kok ning dalan kewengen. Sembah nuwun alhamdulillah Nduk. Lah iya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, nuwun kula nuwun wonten ing Pedukuhan Teguhan Wunung Mula Wonosari GK DIY. Iya. Kula nuwun matur kula nuwun Mak. Lah iya. Heeh, kula nuwun matur sembah nuwun sanget. Lah iya. Mengiki awake dhewe sowan mrene Nduk ana ing ngendi Padukuhan Teguhan iki ana lapangan iki lokasine luar biasa. Lah iya jembare ora jamak jembar ora sepene. Lah iya iki Padukuhan Teguhan Wunung kelurahane nggih Pak Wunung nika nggih kelurahan Wunung Kecamatan Mula kepiye ta iki? Kecamatan Wonosari. Ya. Ning Mula ning Wonosari iki marayaku bingung. Lah iya kok Nduk. Lah iya. Gunung Kidul DIY. Heeh, gimbeng iki. Ujube apa Mak? Ujube ya kuwi bersih dusun. Iya. Utawa rasulan. Rasulan utawa bersih dusun Nduk. Lah iya. Sadurunge kuwi ayu padha ndongake para leluhur sing Sri Semara bumi ingkang mapan ana ing papan kene. Ya, muga-muga semulur anggone ngayomi para kawula ing tlatah kene, para warga ing tlatah kene. Amin. Para tani sing nandur titanduran, tetandurane tuwuh ngrembaka apik kabeh panene melimpah. Amin. Merga kanthi acara rasul iki Nduk, kepiye? Kanthi acara bersih dusun iki para warga ki nalurekake tradisine
nenek moyange sing wis turun temurun wis dilakoni. Lah iya. Mula iki ya arep ditinggalke iki ya angel ora bakal iso ditinggalke mergo wong Jawa kuwi aja ngasilang jawane. Bener gak, Nduk? Lah iya. Ayo padha ndedonga bareng-bareng ana ing bersih dusun taun iki muga-muga para tani ingkang mapan ning Tegal kepanasan tandur tanem tuwuh dukut sewu tuwuh ngrembaka panene melimpah panene apik kabeh amin sing padha sekolah muga-muga lulus kabeh tur bijine apik kabeh iya sing arep munggah kelas muga-muga munggah bijine apik ranking 1 kabeh ya ora kabeh masa ranking 1 kabeh yo nek ranking 1 2 3 ora maksude saben kelas oh ya ngono apik pokoke donga sing paling apik nduk donga apik ya muga-muga sing lagi nandang raga utawa gerah utawa sakit enggal diparingi sehat bagas waras ya amin lan muga-muga para warga kabeh wae ora mung warga kene para penonton para pamirsa ana ing papan iki muga-muga tansah pinayongan bagas waras tansah pinayongan slamet saka gedhok kotak bedol kayon nganti mengko tancep kayon ya nek ora mulih lho lah iya lan muga-muga para pedagang para bakul-bakul sing mapan ana ing wah jan wis luar biasa ya sing ana mapan ana ing papan kene muga-muga tansah pinaringan laris ngrembaka kabeh apa hasile dagange payu kabeh amin urung ana jam 11 muga-muga wis entek kabeh dagangane nduk amin jam 11 ki nek iso wis entek-entekan bakul kuwi resik lah iya sing disuwun ngono kuwi mergo pancen ya laris tenan mergo sangka kaeng penonton lah iya nduk alhamdulillah ya ndonga apik muga-muga warga kene tambah rukun amin tambah ngrembaka tambah ayem ayom tata titi tentrem tambah saya rukun ya kae kono ke ana lapangan voli sing ana slogane apa kae lali aku ya lali aku seminggu sowan mrene seminggu yang lalu ya cek survei lokasi lah iya wis pokoke kabeh binerkan dening Gusti ya nok amin ya iki awake dhewe kudu ngaturake panuwun karo para panyengguyung acara bersih dusun iki nduk ana angka 1 ana Pak Sudarto ya Pak Lurah Wunung ya angka 2 ana Astra Tridasa Atmaja Pak Dukuh oh ya Pak Tri sebagai penanggung jawab lah ya angka oh iki ana 1 meneh oh ya ora apa-apa oh iki panitia nduk oh ya ana Pak panitiane ana 1 Pak Harda Wahyudi ketua 1 ya Pak Parjiman ketua 2 ya Pak Mugito bendahara 1 Pak Kukuh Budipe bendahara 2 oh iya Pak Suyanto sekretaris 1 Pak Akit Aprianto sekretaris 2 oh iya terus Pak Sultan Awaludin iki ngendi iki RW oh RW ya iki RW Pak RW terus Pak Sutarno Bagong RT 01 oh iya Pak Sumaryadi RT 02 Pak Supriyanto RT 04 Pak Sutarno RT 03 lho iki sing bener endi to iki oh Pak Sutarnone ana loro ayo Pak Sutanto RT 06 Pak Sudardi RT yo ya kebalik ya matane sliver iki ya ngantuk ra sebene ya ora apa-apa kurang turu Pak Sutanto RT 05 Pak Sudardi RT 06 ya terus iki apa to iki Pak Hermanto seksi pemuda oh iya terus Pak Antoni karo Pak Antoni seksi pemudane kene oh iya kuwi nek ora kleru tulisane kaya ngono ya ngaturake panuning kang tanpa pepindhan dina bengi iki awake dhewe ditimbali sowan mrene matur sembah nuwun sanget kagem para sedaya panyengguyung sing ora iso tak sebutake setunggal-setunggal ya wis pokoke matur sembah nuwun sanget para panyengguyung dalu menika lan sedaya para warga wonten ing Teguhan Wunung mriki ya Nduk ya iki ana karang tarunane kene iki apa
Ikatan Pemuda Teguhan IPT ya. Iki muga-muga tambah sangsaya kompak ya. Kaya aku arep apa ya ngeling-eling slogane ning lapangan voli wingi. Oh iya iki wingi mambengi nduk. Oh iya iki wis apa diadani turnamen bola voli. Oh iya iki langsung bae. Ki awake dhewe sowan mrene nggawa warang ngono cacah Jirolu Jirolu. Oh cacah 7. Oh iya. Wah ada anak baru nih. Anak baru sapa? Iki lho sing beda dhewe. Oh iya. Ayo ditepangake saka pinggir etan dhewe. Oh iya. Menengok sik kowe iki. Agar bagekke malah wis asu-asu ya. Wah iso meneng dan. Iya. Kae napa jek dhewe kono kae ana Bu Sudarti, Bu Trinil Sudarti. Oh iya, mbahmu dhewe. Mbahmu ya. Ya. Kuwi saka tlatah Jeruk Legi sing pidal wonten ing Jakarta. Yo, kok eneng kene. Ayo, iki kok dicak ya. Ya, nek ora dicak ya ora rene. Ya. Heeh. Matur sembah nuwun. Iki ya iki dhisik jaman awal-awale aku seneng mayang kae sinau kae, Nduk. Heeh. Iki saka Jakarta rene iki seminggu mulih ping 4. Walah akeh ra sepene. Oh iya, heeh. Iki bengi iki ya uga dirawuhi saka Polda Metro Jaya sapa Pak Sigit Sugiono. Oh iya, kuwi piyantune lenggah ana ing Sandik Kendang. Oh iya, matur sembah nuwun sanget. Iya, dalu menika kepareng rawuh. Iya. Heeh, iki mengulon ana Bu Liliawati saka Nglebak. Oh iya. Heeh, Bu Liliawati. Ya. Terus mengulon meneh ana Bu Sutarni saka Nglebak juga. Oh iya, nglipar tanggaku kono. Oh iya. Terus mengulon meneh ana Bu Tia saka Randusari Watu Sigar Ngawen Gunung Kidul. Oh iya. Terus mengulon meneh ana Mbak Niken Esia saka Semen. Oh iya. Iki penyanyi kondang apike. Ya, kondang suarane apik, pasuryane ya temonjo ya. Tur ya kondang sarune bareng kowe. Iya. Mrene ana Mbak Saraswati saka Ndlingo Bantul. Ya. Iki ya padha iki. Ya padha piye iki ya penyanyi campur sari sing kondang temonjo. Ya. Ya ora apa-apa mengulon dhewe ana. Mengulon dhewe ana Mbak Mega saka Ponjong. Ya. Ngapa ta iki? Ya aku guru singkat men. Wis singkat wae aku arep suwe-suwe. Oh ya. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Ya. Bengi iki ana bintang tamune sapa? Mbah Lawoya, Mbah Waloya. Nek ora kleru karo Bu Suhin mau. Oh iya ora apa-apa. Ning mengko dhisik aja ditimbali sik men dumadang sikik. Oh iya. Ora apa-apa. Ning ya gandeng wektune wis suwe ya diaturi mrene nduk. Ya diaturi munggah panggung. Heeh. Kanthi ringan serampat. Oh iya, heeh. Ya cah sepati serampat. Ya. Sariwu atiku kayu yo
wis mesake wong aja di. Boyoke pedhot lho. Saya wae ya. Ayo. Napa Pak nih? Isih ora ndasku iki. Oh isih nang buntute jentirno kok. Ambek aku nganti metu jempol sing ngendhangi asem tenan. Sing ngendang sapa to? Kimpul. Sing sok digodhog kae lho. Jogetmu apik tenan lho Pak nih. Apik ya ngerkasane kongen iki wong golek dublak putu iki apa. Mung tak sawang saka mburi mau jan bokongmu megol-megol. Ha ya nek bokong iki megol-megol apa bokong kok gedhak-gedhek. Aku pengen bokong. ora kepengin kok ajarin joget. Ngono ta? Heeh. Lah wong joget ki wong Jawa kan ana pathokane takono Mas Sulis, takono karo Pak Jadi, takono karo Kimpul. Iya. Takono Kimpul karo kok ditakoni. Kae sing ngendangke Kimpul ning ora Jenenge Kimpul. Oh, ora ngoten. Kae Kimpul semono kae entrike guru cilik kae. Delok wae. Kae sing ngendangke jenenge Aku Kimpul. ajarano Pak nih. Kon ngajari to? Ben kowe angke nggere metu wong loro ngene kita, terus aku iso melu joget. Heeh, ya jeneng. Wong Jawa ki joget nganggo pathokan. Oh, nganggo pathokan. Kene iki nggone budaya, mbukane sastra, underaning seni. Ora ngoten. Dadi kudu ngerti pathokane wong joget. Dadi joget ki ning pathokane. Nek ndandut ki ana goyang patah-patah. Nggih. Terus ana goyang gergaji. Heeh. Nggih. Terus ana goyang ngebor. Oh iya. Terus nek Jawa kuwi? Nek Jawa ki ngene, dhisik dhewe iki sampur to. Sampur ki Iki sampur iki. Heeh. Cekel. Heeh, dijupuk, Supuk, diangkat, diangkat, dilebokke, dibokke, guang, buang. tro. Dadi pas nong. Dadi Ayo, pertama dijupuk, jupuk, diangkat, diangkat, dilebokke, guang, buang. tro. Tro. Ayo diapalke ya. Engko sing tro kono ya. Iya. Yo. Pertama Diangkat, anu dijupuk, jupuk, diangkat, sampur dijupuk, diangkat, dilebokke, diguang, tro. Nah, yo siji loro telu. dijupuk, diangkat, dilebokke, Pinter. diguang. Tro, bojoku pinter yo. Dijupuk, diangkat, dilebokke, diguang. Saya cepat. Dilebokke, Dijupuk sik larang lebokke apa kowe iki? dijupuk, diangkat, dilebokke, diguang. Dijupuk, diangkat, dilebokke, diguang, dilebokke, dijupuk. Iki kesusu arep mlebokke wae. Lah. Lah lek lebokke kapan? Dijupuki dilebokke sampure diguangi pas kenong. Tro. Oh, andi murid kok ngene iki seminggu mutah cecek wis ora. Aja nesu-nesu to. Aku ki bojomu sing setia setiap saat. Lah yo setia wong sabar iki kalah karo sapi kok. Lah, kok kalah karo sapi? Lah wong menungso aku dipadake kewan lho. Niki khususnya wong lanang takono Pak Jono iki. Oh iya ta? Sing jenenge wong lanang kuwi sabare kalah karo sapi. Apa iya? Neng Boyolali kae. Heeh. Sapi lanang karo wedok sing Iya. kok diperes susune kae lho. Lanang wedok jejer mangan tebon ngene iki sing wedok diperes susune iki. Sing lanang meneng wae lho. Dadi ki kesabarane antarane piye kakung karo Ya sapi lanang ya iya sapi lanang. karo sapi wedok jejer. Heeh, dadi sapi lanang karo sapi wedok iki sak kandang. Heeh. Susune kuwi mau diperes, Diperes. gitu. Iki sing lanang wis ora ngurus mangan tebon. Wus. Ajale saiki. Kayak Apa? kuwi Ajale sapi. saiki. Jotek upamane karo hubungane karo Wong. heeh. Lah nek wong rak mangan tebon, ya ta. Lah, bener. Nah, wis bener lah nek mangan tebon ayo kepiye murah banget. Ora nek diperes kuwi mau lho Pak Ning. Wis rasa diperes. Rasa. Wong sing lenong ora mangan tebon. Lagi. Diomongi Ngapa ngelus-elus apa? Arep ngelus sapa wong liyane ya ora eneng ya gur iki. Wilujeng dalu Mbah Waloyo. Nggih, wilujeng dalu Mbak Cange. Wilujeng dalu Bu Suhin. Ijeh sedeng dalu. Mbak Dalu Cange. menika sowan wonten ing tlatah Teguhan. Oh, Teguhan. Kelurahan Wunung, Nggih. Mula Wonosari. Oh, nggih menika tasih kalebet Indonesia. Indonesia. Wis pokoke ngalam donya ngono wae.
Nggih, matur nuwun ditimbali pokoke dalam rangka Rasul toh bersih dusun. Nggih. Rasul merti dusun. Merti dusun. Nek jaman biyen ki Rasul kana tegese ning tegese beda-beda. Oh, nek gone sampean? Nek biyen ki Rasul jaman biyen ki rasakno le do olah-olah. Mulane biyen ki Rasul ki do ngetri tangga tuparus anak sedulur mbahne. Nek saiki ora. Dipangan dhewe. Nah, nek saiki Rasul ki singkatane sadurunge iki ana rapat terus ana sing ngusul. Jenenge Rasul. Dadi nek Rasul ki rapat terus do usul. Ah, dadi rapat warga. Kuwi terus masyarakat do usul iki sesuk dalange sapa, arep ngajak sapa. Ngajak sapa? Dalange sapa iki? Anu sapa iki? Anu wae, Yusuf wae sing miring. Ngono. Aku genep ya. Miring regane. Ngono. Aja kesusu. Ora dirampungke sisan. Lah ana isih sekedhok kok kon rampungke. Isih sekedhok. Nggih, acara rasulan. Lah iya. Nggih, didongake. Didongake Mbah. Sakmene iki sampean iki ketutupan iki lho. Ketutupan kok ngeyel banget kok. Kowe ora ngeyel ya ora uman tenan kok. Aku isine nang kene iki masalah aku ki ndongake awakku dhewe wis gedandrilan. Lah. Ayo ora apa-apa. Ndongake wong liya ki mbokno malah majas, Pak. Ya, nggih ndepun derek ndedonga nyuwun pangapuntenipun Pangeran Kang Maha Agung. Mugi-mugi sak sampunipun wontenipun bersih dusun menika warga ing Teguhan sak kiwa tengenipun kalis ing Sambekala seping rubido. Amin. Mugi kathah rezekinipun. Amin. Mugi ingkang sami among tadi wonten ing Tegal Pekarasan saged panen kathah. Wah maju nang Kuwi kepiye to? Lah iki ora cetha wae do diamini ngono lho. Wong aku mengomingkem kok amin. Ya. Pokokipun ingkang bakene jumbuh ingkang ginayuh sembada ingkang den sedya rahayu Kang Kesti kecandak apa sing diuyak Basuki Kang Kesti. Genep sing ketangkep ngaten nggih mawon. Ketangkep. Lho ketangkep iki cekel tangan rezekine. Monggo iki wayangan ki lambang kerukunan ki wayang iki. Lah contone piye Pak nih? Lho contone. Contoh wayang kok lambang kerukunan. Kelir iki jagat. Iya. Wayang iki pawongan, melaku kaya awake dhewe. Ning iki sengara awake dhewe iso niru iki rukune. Kok ngoten? Lho, Janaka bagus. Terus gelem turu karo limbuk sak kontrak. Wis sapa sing gelem? Oh, ora gelem. Gak ora ngopo-ngopo lho. Ora ngopo-ngopo ya. Coba awake dhewe iki dadi sak kontrak metu ya puputan. Lah. Mulane nganggo aturan, nganggo apa-apa iki wayang iki. Terus saiki upamane pas perang ngene iki ya to antarane Durna karo Sencaki. Sok dipolo to. Ning nek turu dadi sak kontrak, ora apa-apa. Apa ya? Dadi tetep guyub rukun. Nggih, guyub rukun. Lah terus wayang semene iki sing paling disenengi apa? Sing Gustina Pandhawa iki apa ya? Nek aku metune Gatotkaca. Ora. Werkudara. Ora. Utawa Buta Cakil. Ora. Nek kok ora? Limbuk. Lah kok limbuk? Weh, no kandhane adikku, kakangku, Mbak Yuku ki ora ana. Engko nek Werkudara metu aku gugahan ora. Lah limbukan gugahan. Engko nek limbukan gugahan aku. Ya. Berarti sing terkenal ki limbuk ora ning engko nek metu Janaka sing bagus ki aku gugahan ora. Dadi nek limbuk. Limbuk. Nggih to Mbak Cinga? Kan Mbak Cange. Mbak Cange. Laras niku sane kene sing digoleki meng limbukan. Nggih. Wah, ya penontonnya 4 juta luweh. Langkung. Kok pirsa? Lah karo seneng nggon YouTube nonton streaming. Oh, alah. Ning yo akeh tenan kok, Mas. Oke. Matur sembah nuwun pokoke sedaya ingkang sampun napa nggih tirakatan segahungon pinaringan donga pamuji. Ingkang Jakarta ugi sami rawuh dinten menika. Jakarta nggih rawuh ingkang saking pundi wau? Polda Metro Jaya. Polda Metro Jaya. Waduh, monggo nggih Pak. Ingkang sami mresani live streaming ugi kathah sanget. Nggih. Menika kadang kula ingkang wonten Taiwan ugi. Oh, nggih. Nggih. Nggih niki wong jan sedulur-sedulur kula ingkang sami makarya wonten mriku. Sampeyan mau ya duwe welingan lho, Pak. Heeh, Pak. Sapa Tunio? Pak sapa? Antonio Pak Haji Tunio saking Gempol Jakarta Timur Cakung ngono kae lho, to. Nggih. Kok yo Gempol to mbok ira sinten? Pak Tanio. Sinten? Pak Tanio saking Gempol Jakarta Timur Cakung. Oh, nggih. Pak sinten?
Nantio, Pak Nantio. Lah iya sampean ki wong ya dicatet kaya lali lho. Oh iya, Pak Nantio saking Gempol, Cakung, Jakarta Timur mundhut lagu menika Caping Gunung kalian Podang Kuning. Nggih. Iki ngeten Nawala. Napa niku? Iki Nawala niki wau dianu Mbak Cangik nyuwun lagu Podang Kuning saking Pak Bambang saking Karangmojo. Nggih. Sawirane 100.000 via transfer. Ya. Nggih. Menika ugi wonten Mbak Cangik menika adik kula ingkang wonten Taiwan. Wadimane Taiwan lho. Ono. Wah nang kutha Saru iku ya diangkati. Lah kok Saru to? Lah nek roti wan ngono ora apa-apa lho aku Taiwan lho. Negara karo ana Saru karo ora Saru. beda kowe. Lah ya sesuk aku kepengin nang roti wan. Sing enak. Menika Dek Siska kalian. Roti ra ngono ya tadi kok. Dek Yulia Sari, Sugeng Makarya wonten mriku ngatos-atos sados sedulur. Menika ingkang pun kersakaken lelagon wacane, Mbah. Nganti kaya aku ki biyen sekolah ming diajari nulis ora diajari maca. Wis. Lagune Tiwul Gunung Kidul. Kalian Podang Kuning. Oh, iki enten piantun request Podang Kuning saking Kapten Pedani. Ya samene 200.000 transfer kula. Pokoke wayangan ki bak podang kok kene iki. Iki matur nuwun banget kanggo adiku. Nggih. Dek Siska. Kaya zamane elektro nanyar-nanyaran kae to. Heeh. Nggih. Pengang-pengi botu ki lagu Jambu Alas ki ora iso mandeg. Lah kok iso? Lah Wes Jambu Alas ku Jambu Alas. Sabuten wae jaket keyboard kuwi aku. lah Kok ndak gone wong ewo ki bleder jambu aku yo ngono. ya. Nggih. Nggih engko dipun pinangkani setunggal-setunggal iki ya ana. Iki apa dhisik Pak Ne? Manut mbokne. Gayamu iki lho. Lah, kok Oh biyene undang aku mah kok. Heh? Undang aku biasane mah kok. Saiki ora ngundang mah kae iki. Lah ngopo? Ngabani. Ayo. Lu kok ngabani? Ngabane kuwi. Ngabani. Apa sing sera lho? Mah ki aku ngabani kowe. Oh, tak mah ngono ki mamah ngono. Ngabani ayo nek mangan ki di mamah. Oh, jeneng ora Sugimah. Oke, iki lagune sing alon dhisik napa Tiwul Gunung Kidul? Lah pertama ki alon sik gek banter. Podang Kuning riyen. Oh, Podang Kuning. Nadyan wujud temong peksi Arepa rupane ming manuk. agawe taline bronta Manuk wis iso naleni katresnan. Nggih. Apa meneh? Ayo. alus manis tur merak ati Manuke alus tur legi nyenengake. Kok dirasake? manuk apa? Manuk apa? Manuk. Le takon dalange niku lho apa Kok dirasake? Nah, manuk kutaan wedang. Ayo. Ayo kurang gawean men dolanan wedang ya. Lah saiki golek gawean angel ya ngutak-utaki manuk. Masanggan kula lana. Kowe korbanmu entuk apa kowe? Nggono mbeleh wedhus karo sapi nggono kowe entuk apa kowe? Entuk pupu. Entuk pupu. Sampeyan entuk apa? Aku entuk ndas. Karo? Ya wis ndas tok. Wih. Pupumu tak brongot pisan. Tak brongot. Landasmu? Oh, kok kurang ajar. Sik ta. Takono mau kepiye pertanyaannya? Bare entuk ndas. Kowe mau korban. Heeh. Kowe kebagian apa? Pupu. Lah ya aku ndas. Ayo. Kayak pupumu wis tak brongot. Wis landasmu. Ora nek ndas wis. Ora kok brongot. Jan kenang anu telek. Ora tegese iki ndas sing entuke korban iku lho. Iya nek lagi ming jujuk ndasmu ngono lho. Lah jarene tok ndas. Lah nek sapa lah nek sing dibagi kowe ya ndase Mbak Walu. Nggih. Karo nek pupumu dibrongot yang ngerkoso. Lah kok rekoso. Lah wau korban apa wau? Alah ngeten nggih Mbak Cangik kula critani. Nggih. Niki ki jarene Pak
Makne sampean ki ya wong wis nggon rezeki ki wis pinunjul. Ya saiki ki wiwit korban, ora gur dipek dhewe. Ya coba. Aku ku ya wis latihan korban. Oh, latihan korban kok cepet cilik. Lah jenenge lagi latihan ya buka cempe sih. Sesuk ki ning kanane kewan kuwi iso dadi tumpakan. Wah, mosok aku kok numpak cempe. Ora kuat. Oh, aneh. Sanggon kula lono golek isi. Kowe nek aku nek ndek-ndek wedi aku. Lah ngopo? Lah kok didik tak bocah. Terangane marep maem sendok ilang iki jebulane digawane kancaku. Kae to? Heeh. Lah kae saka gedung gone wong pesta kae purang-purang dos dideruki. Golek isi podang jenar hiba bunga ing atiku bisa nyanding dadi tamba esuk awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggolek sing tak sayang mobang meterakanku golek ora krasa esuk awan nganti wengi paneman yen nganti liya kanyayang yen si podang antutet ati kepranan ora modang atiku kan saya tak seranane sun pikat kulute tak sun apa podang kuning agawe pikirku tak sawang tambah manis bunga yen aku nyandeng swetane ora gampang atiku kekiwang yen si podang antutet ati kepranan atiku kan saya netro kimpul manis Sarwi ngoceh
pamundutane saka wong pirang-pirang. Injih. Pirang-pirang iki wau piantun sing request podang kuning wau. Mugi katampi kinarya panglipun. Sampai saya. Ya. Mengko isih siji sing urung dipinangkani. Nggih, napa niku podang anu Caping Gunung. Caping Gunung kalian Tiwul Kidul Gunung. Gunung Kidul. Oh nggih, Gunung Kidul. Tapi nanti aja, ini ada WhatsApp. Ya. Nggih. Saka sapa? Saka Hong Kong iki, Nduk. Oh iya. Iki kok sik tak golekane tulisane. Oh iya. Akeh soalé. Oh iya. Basane Cina nek saka Hong Kong. Oh mboten dereng mboten niku piantun Indonesia. Oh Hong Kong ngoten lho dadi. Tak kira nek saka Hong Kong iki basane Cina. Nggih dereng mboten mesti. Oh tak kira mesti. Nggih iki iki ana nawalane. Iki ya. Oh iki nggih penggemar Yusuf Ibu Supriyatun, Bu Atun ya. Dari Hong Kong nyawer 3 juta buat Ki Yusuf hadiah ulang tahun 7 Juli wingi. Iki radu meri lho iki radu. Mboten ora meri, sesuk aku bayar SPP kok ya. Pun lunas sedaya. Oh alhamdulillah. Kula sekolah negeri dadi gratis. Iya. Sampeyan yo meri, engko sik iki men rampung gak sampeyan maca. Rampono sik. Wah, HP-ne anyar ya. Anyar bale utang ya kabeh. Iki nyuwun lagu iki duet ki dang karo Mbak Mega Ulah Jala. Woi, Duet ki lho. oh duet. Nggih, kok ale Mbak Mega lah. Mula iki anu aku. Wah, lagu kuwi. Sing Mbak Mega sing dilageki iki Iki lho iki sing klambi. Oh iki to. Ana bocah kok le melok-melok ya Pakne ya. Iki cara jambune ngono kudu le mbrongsong tenanan nek iki. Lah Lha iki codot iki telaten banget. Long iki penyanyi kok ya njot. Mungguh ta wowoan. Nek gandeng iki piyayi to penyanyi ya sing jaga ki ya sing tenan. Nah ya sing tenan yo Nduk ya, soalé akeh codot iki lho contone. Guna ya aku main codot ming mangan jambu mulyane ya ora ngono kok. ya iki setunggal nyuwun bawa Asmarandono kalih Lewung. Nggih. Iki gandeng aku ki gendeng kinul. Oh. Men kok dikancani kalih Mbah Waloya. Oh iya beres. Aku ki gendeng apa wae to. Tenan genah nek ra iso. Ora iso kok paham. Dadi dagelan. Kan maju iki. Kan jumenang ya. Ngadeg gek maju gek ngegolke. Ha sing kiper Ha kowe no. Tulungi Pakne. Iki Nduk Cahayu. Waduh. Awas anu tasnya ndak kelangkaan ya. Lah. Wah, aku ki nek duwe putu ki gematayu. Gemate. Gemat. Sampeyan jagani mburi kok nek gelungane kecer ki lho. Wah, kowe sing mburi aku jagane ngarep, engko ndak krukep. Aku milih ngarep. Wah, lah engko nek nang dayoh kan aku sing manggake. Sak gelem dhewe raya iki. Dik Mega. Nggih pripun? Daleme ngendi, Nduk? Panjang. Lah kanca dhewe. Iki putumu sing nomor pira, Pakne? Ora tak nomeri lah putuku akeh kentekan sepedol. Ada anak 8 kok barep kabeh. Lah tekno piye wong ngene kene Nduk Cahayu. Aku ki nek karo putu ki tenanku nek bali ning ponco nek wedi turu nggone simbah wae ya. Pun mboten saestu. Ora oleh. Lah yo turu nggone simbah ki mrayogake timbangane kok ning dalan kewengen. Oh dalanan numpak mobil kok. Oh ya karepmu nek numpak mobil. Aku ngerti, karepmu ki ngerti ya. Lah ngopo? Sesuk aku rak mrupet ning pasar ta? Lah iya no. Terus iki Mega kon turu ning omahe dhewe. Lah nek iki Mega turu nggone dhewe mau ning pasar rasa ngenteni sesuk. Engko jam 1 mangkat ora apa-apa. Ya langsung mawon bawa Asmarandono. Ayo, bawa Asmarandono. Bawani. Bawane Nduk. Yo. Bawa ki lagi ngarit nek wengi. Wala wis kebak gek mulih Ora iki iso. pisan. Ya enek kok ngarit lho. Urung, soalnya sapine akeh wi lho. Lah sing ngarit yo akeh kok. Ya. Ayo aneng bawa Asmarandono. Bawa TikTok. Pelok. Larase pelok. Pelok racing. Pelek, pelek. Ya. Radi ngewel lho niki. Ngewel sedak walu yo medeni kok. Lah wong putuku anggere tak kudan drama cicil apa meneh kowe ora wedi. Tenin ya. Putuku Saiki papat kene.
putuku papat sing ora mecicil siji mingan. Pakde, Lha iku ngudangi tak kurepke soalé. Lah, ndi bocah iki mau? Sampeyan iki cerita putu. Heeh. Putu kok iso mecicil iki kepiye? Lah lek engko angger tak kudangi mecicil lah sing nomor 4 ki aku mijiran tak kurepke lek ngudang putuku dadi ora mecicil. Kene Nduk, Iki ngene, Dik Mega men duwe kanca. Nggih. Oh iya, anak milih dhewe karepmu. Nggih. Oh iya, Mbak Niken kuwi, Bu. Oh, milih. Wah, lah wis diajari sarun arone kan. Oh, Aku nyisik ginuk-ginuk kok. Lah, aku modho kene. Sik sekolah le, sik sekolah. Kon mboten kula mboten sekolah niku nggih mayang. Ora tenan to. To ora tenan. Ya. Ya wis sing ayo. Ya di kancane karo Mbak Niken. Ayo Niken, ngatek Nduk Cahayu. Oh, nggih. Bawane aja turu sore kaki. Oh, bawane menging. Lho kok menging piye to? Ya menging turu. Iya. Ngapain? Mboten. Oke. Napa niki lagune? Jare Bawas Bawas Marandana. Marandana sing nganggo bahasa Indonesia kuwi lho. Sing pripun? Aja turu sore kaki ngono ki kaki ki bahasa Indonesia. Lah kudune piye? Bisa iki. Oh, kaki iki padha Aja karo turu sore. Sikil. aja turu. Duh. Sore Wis, Mega. Nah, Suaramu sengak. Ayo. Kok ya ngono lho. ayo nak, Mega. Ayo. Ana dewa nganglang jagat. Ayo. Dewa nganglang jagat. Arep tak gocekke lho, tak gocekke. Lah ngopo? Lagi Itu teori. bisa obat dhewe iki ngono. Lho pancen Niki ngolah trike. suara. Oh, trike tarane arek merucuk. Nek suara ku dudu maju mundur ngono Oh, kuwi mik maju iki. mundur. Nah, itu biar bisa suarane apik men ngoten niku. Oh, kowe ora pengalaman. Ya. Layak Nyekel mic. gumun. Ora Men ora suara- kemalaman Sik kok. to. Nek sing pengalaman piye contohno? Ya nyuwara ki suara men piye ngono ki mic iki dijok dundurke. Maju mundur. Heeh. Lah Lah kok nek aku piye? guru metegek wae lah kepiye lah arep apik suarane. Ora nyuara. Ya. Ya ganti Mega. Apik suarane apik. Wong dereng kok. Dereng. Oke, dereng to. Ya. Nyangking boko Krungumu piye? Nyangking bokong piye to? bokor kok bokor Bokor to. Oh, alah. Jenenge wong tuwa ki ya ngono kuwi. Ya. Ya. Kencah. kanca nani Suarane halus banget kemen bar diayak iki. kok kaya pasir kok ngono lho Mentul-mentul suarane. Ya anggere gur suarane sing mentul. Lah, liyane Ya. ora. Liyane ora, Mbak. Embuh. Isine donga tatula sandang kelawan pangan Ayo terus ke Mbak Mega apa Mbak Niken? Niken Mbak Mega apa barang waloro? ora nek paduan suara ya iku
Jan. Neng kuping ki rasane penak banget. Nek suaraku mau piye, Pak nih? Diomongi sengak suaramu kok ngeyel. Wong melek sabar lan rimu Jan kaya banyu arep anjlok. Nggih. Lagune napa iki mana? Menika dawah lewo. Ayo. Wong telu kono do teng Krigul. Mbah Waluyo men anu istirahat. Aku tak ngethuk. Nggih. Oh ngethuk kok lingguh ning kono. Lah iki kethuke ning kene. Aga. yo hai ayo yo Iya. Nyenyet. Sabtu pandita oh ya si mugi Gusti nglilani tresnaku bakal mati yo Hae pedhot. Setiap pandita Ngopo lho? Sampeyan iki ngebrok ning ngono ki ngopo? Lah aku ning kono ya kepidak. Iya. Arane ngopo? Nene. Matur sembah nuwun ya apa Asmarandana
Jawah kelewung pun diaturke. Iki pamundhutane Bu Supriyatur ya saka Hongkong. Ya. Iki ora mung setunggal niki, Mbah. Napa niku? Niki ora mung request-e mboten mung setunggal. Piro? 7. Wah, kok kathah sanget. Ulang nggih, lah. Ya sithik kowe lah isih oke 14 karo 7 ki ya. Nggih, heeh. Iki sing angka 2 ana lara asmara ya. Terus niki sing angka 3 ana angenteni. Oh iya, iki senenganku. Wah. Ngenteni sinten? Lambo. Lambo. Ora ae kowe. Ya. Iya. Iki kalau diselingi sing request-e kala wau. Nggih. Podang kuning napa tiwul gunung kidul? Tiwul Gunung Kidul, wa podang kuning sampun. Iki nggih enten Sugeng Dalu nyuwun lagu Mendem Wedokan. Wah, saking Pentro nyawer 200.000 via PF. Saking sinten? Pentro. Oh, tak arani Wis Pentul. sing nyanyi mesti wong lanang kuwi. Lah kok Lah mendem wedokan masa. Oh iya, masa ya wong wedok. Ya. Kowe mendem liyane ya. mendem gadung. Tem gamping. Terus iki ngenten melih Nawala. Assalamualaikum saking Pak Lurah Wunung, Pak Sudarto. Nyuwun langgam podang kuning kagem sedaya warga masyarakat Teguhan, mugi-mugi tansah guyub rukun matur sembah nuwun. Sampun podang kuning sampun pun aturaken. Nggih, amin tambah guyub rukun. Ya. Amin. Terus iki ana meneh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng Dalu mbok cangik kula nyuwun lagun gubuk asmara kagem sedaya warga Teguhan Wunung. Saking Pak Haji Sutiyo Wonosari Kulon Terminal Lama. Oh nggih. Nggih enten podang kuning nggih nggih sono nyuwun lagu podang kuning meneh. Sampun pun aturaken sedaya. Ya wengi kebak podang kok kebak podang kok niki senggol-senggol penggemar setia. Nggih. Penggemare dalang iki lho. Pengendane Mas Suraji ingkang mresani wonten dalem. Nggih. Mas Ugi Sugeng mresani. Nggih, kalian Mas Heri, Mas Pri, Mas Dodi, Mas Yanto, Mas Agus iki wonten ing Jakarta. Oh, lah kok apal sampean? Kita awur mosok ra nyenggol sak Jakarta, Mas. Nggih, iki mrene iki napa manusia sendok ugi rawuh mriki. Oh, lah nggih menika mlakno akar mak sendoke ra. Ana tiga kabeh. Niku saking Sanggar Tari Mansen. Lah Mansen. Lah jare manusia sendok. Oh iya. Nggih, matur sembah nuwun rawuhipun wonten ing mriki. Nggih. Mriki dalang-dalang ya akeh sing rawuh. Wah, ngono kebak dalang monggo jenengan ya dijogo saka Polda. Metro aku ki anggere krungu Polda apa Polres apa Polsek kono ki dok-dok sak. Lah, ngopo kok ndredeki ngopo? Apa sampean ki biyen ki tau kepiye nggunakake apa ngono, Pak? Wah, gara-gara bakul pitik ki malah aku ditahan. Lah kok iso? Lah aku ki kulak pitik swidak tak goneng Jogja medun patruk ke kelanjangku jebol. Lah, pitik swidak ucul mlebu desa lek ku nyekeli entuk 300. Lah wis udu pitike kok. Mulakno ya kaya ngono, sampean ki rada ora patek genah. Pitik ki aja dituntun wong pitik kok dituntun ku. Wah, lah iki malah marah-marahi aku kowe kejut kelingan aku nek pancen kowe ki bojoku wong sing cerdas. Aku mung arep takon siji Wangsulana. Apa? Ki ana wong nuntun jangkrik saka Wonosari. Karo nuntun walang saka Jogja, padha-padha jam 09.00 le mangkat ki le kepethuk nang ndi? Le kepethuk nang Piyungan. Ora. Lah teng pundi? Sambi Pitu. Ora. Patuk. Ora. Ning ndi? Ning rumah sakit jiwa. Lah nek ora wong edan kok ya nang nuntun jangkrik karo walang iki aneh kok. Lah nek ngono sing edan ki sampean kuwi. Wah, wong edan ki malah ra tau masuk angin lho. Ono wong edan kok ora tau masuk angin. Pokoke tau ngeroki wong edan lho piye? Ya ora ngono kok ya. Nggih, wong sehat. Nggih, engko dipinangkani selanjutnya nggih. Dek Julia, Dek Siska, Sugeng midhangetaken. Nggih, wonten Jakarta. Sugeng Presani. Pak Sutoyo. Iya. Pak Haji Tubari. Nggih. Terus Pak Belas. Monggo Pak. Kok Pak Belas? Tiwul Gunung Kidul. Oke.
sing kondang dijabrek lan ati iya lek awadul limang apa batu kapur watu kapur ngebabakan seni kowe aja mai nakaseng kondang wae sing misur percaya yuk sing kondang dijabrek lan tiwul awadul lintang apa batu kapur nek babagan sanindo kowe aja mai akeh sing kondang kok akeh sing misur campur sarine wayange toprake rebana reok jatil apa-apa kudu pindut iku mono kabeh kono papane para awis koto sampeyan pitik rono sak keluarga tak sampeyan ora bakal kuciwa ya Siden mas akan dobrake campur sari saka gunung-gunung mas gunung kidul semas ibul terorame wis tak caosi matur sembah nuwun iki ngenten request saking Pak Subanti asli Teguhan mriki ya request caping gunung nggih saken caping gunung saiki mawon langsung kemawon oh langsung mawon sanesipun pas goro-goro oke
langsung caping gunung mboten ngangge bawa. Lah yo di langsung bawa ngono lho maksude. Lah tak kesenengan Mbah Walu yo. Ora kon jula-juli. Leres ya. Nggih, menti kancane karo Mbak Saras. Oke. Ayo Mbak Saras. Mbak Saras ya. Non sewu. Jula-juli, Pak. Oh, jula-juli. Oh. Ngapa kok dadak diungak lho? Lah 50 ki 3 larek, berarti ki 6 larek. Sarumen ya lho. Ya mboten Pak menika namung guyon kemawon. Aja sok kaya ngono kuwi to. Nek ditambahi rak yo sini-sini to. Oh, berarti kowe ki yo di RMS. Ngapa? Remis. Padha wae ya. Ayo Nduk, cah ayo. Wah, balani. Terus mungkin Mbak Walu jula-juli. Nono. Endi? Sapa iki? Kok sapa iki karo awake dhewe kok Mbak Walu ya biyen kene. Iya katelah waluh. Ayo Mbah. Jenengan wis tampa sik to. Kowe sik wae ngono aku ndak entek akeh. Ayo. Kok pinggir sik. Ana karo jenenge kok malah awake dhewe kok malah bingung. Lah, maju nyekel iki. Sapa iki? Sapa iki? Lah ono sing lampu. Lagi sadar. Ayo, maune apa pingsan? Pingsan. Ya. Saben bengi. Percaya ra? Ya nek karo Saras ki sik percaya aku. Lah nek ora percaya. Nek saben bengi ki, nek karo kowe rapate percaya. Nek karo busuhin piye? Wong iki bawa kok percaya karo gak percaya lho. Lah saben bengi iki ngapa to, Mbah? Lah mbok kuwi. Ngapa, Mbah? Mosok saben bengi bawa kaya ngono kuwi. Tuh. Duk jare apa, Mbah? Ayo ra Saras. Saras 009. Saraswati. Matur nuwun nggih Pak peparingipun nika jola-joli mangke badhe pun sendikani sak saged-saged kula. Asma sinten, Pak? Menika saking penyaipun Bapak Polda Metro Jaya, Pak Sigit Sugiono. Pak penyaipun Pak Sigit. Nggih. Dasare piyayine yo Sigit tenan. Sigit terus yo gek lomo. Wah, sugih. Nanti sadurunge iki tau ketemu. Engkang baken peparing menika ikhlas Pak Sigit. Ora ikhlas ke sing penting peparing. Wis gek omong kowe njaluk imbuh ngono. Bulet wae ta masak. Lah timbang ikhlas ora peparing ora ikhlas ora apa-apa anggere peparing. Nyah nyamang kona tak isih rasa aku ya ta diparingi sak mono ku aku njumul dhuwur banget nak aku. kurang dhuwur. Kurang dhuwur nak aku. Ngono nek ditambah ya gandulan pengeret ora apa-apa. Iki, Pak. Kok dhuwur kuwi? Oh kok arep nyekso wong lanang. Lah nek aku Lah nek kowe ya karepmu. yen memajang among karo janur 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 kuning Nantang, lho. Maksud lu apa? Jak gelut, Mbah. Kene petrakilan kok tangkil kita ndet anggepe kok ora kerkeh. ya Wis wis ora yo ngono ngangen kuwi. ngetuke kono. Iki batine rak getem-getem. Apa? Among kono sing disawer kok njaluk kendang apik. Oh ngono ta? Lah iya padha karo sampean ngojek wingi. Lah iya. Ngapa wong jenenge dalan alus wae ana kok dalan grunjal kok tumpaki kok ngono kae sepeda Oh motor. salahe wong saka pelayanan palian kok 10.000. Lah wis pancen semono kuwi ya umume. Lah aku yang ngebet Pak Alon wae 10.000 kok jaluk alon. Aku yang ngono. Anter aku. Kok nek gejembro ora slamet 10.000 kok jaluk slamet aku. Gelem yo ngene iku gelem. Nek gelem nambahi selawe ya tak alonke ngono. Tak bayi 20 waduh buanter aku. Alon Pak yo tambah 5.000 aku yang ngono. Yo nyang-nyangane alat to. Barang tambahi 5.000 ki bensin entek dadi Ya njak piye kuwi mau? Mbah.
Ayo nak. Nah. Kembang wae. Wah ditegur. Nek gur kembang wae ditegur timbangane bledir kuwe ora karo-karuan. Ora tau. Oh iya. Ora tau. Ora temok-temok. Rumah sana ora ketok saka kono to. Kowe iki kok ya telaten men to. Ming demok geger nek ora ikhlas ya tak balekke nyo. Lah wong aku ki sing nganggur tenan lho Mbak Sange. Nggih. Aku ki nganggur ambek dina demok men ora tau lho. Ora tau. Lah kok bareng cedak saras kok tangane yak-yakan ngono. Lah. Ya beda kok ya. Lah iki vitamin dan nek demok kowe iki penyakit. Kuno Ora tekan kono. Sapitan. Pacitan. Belum balik kok sapitan. Apa cita? Sarawi. Apa? Kok patas? Jane patas ki apa to, Mbah? Wah panas kuwi patas saking ngelingke sindene mbokne kuwi ya sindan biyen susuran to. Susuran. Dadi muni panas ki susure ora dicopot. Panas. Tak kira ki pilek panganan apa? Bar bawa rampung gak itu. Mulane mbiyen ki ya ora nang pemerkosaan lho Pak Jadi. Soale dorali penanting bedingir kok ngene iki enake wong susuran. Lah ngopo bedane iki? Sapa sing arep memperkosa wong susuran? Walang susur lempoh. Lah sida. Wong gerene ana wong lanang nyedakno ngoko ngakang ngono. Ngoko. Ngoko. Igonge sisang. Kecah-kecah. Mbok yo ora ngono kuwi. Ngrumangsana biyen ki yangmu ki yo sinden susuran. Lah aku golek sing jos. Jos apaan? Wah susuran ki murni. Apane sing murni? Ambune mau ora ndatakno kok kelipun wis bedingir. Oh iya, ngirit ngono to. Cukup gamping. Buntel suruh. Kledak wis abang kabeh sak ngalam donya. Dan apa nasudan hutan panas ngaleng-ngaleng capeng gunung. Ayo, Mbah. Ya, Mbah. sak cedak-cedake pasar pitik. Asik. Isik cedak pasare sapi. Oh. Sak galak-galake bojo sing dhisik. Isik galak bojo sing keri. Niki bener-bener pengalaman Curhat nggih, curhat. Lajeng meguru alih Mbah Waloyo. Wah, aku. Ampun, Guru apane? Lende bojo kah ngono. Daginge ngono lho. Dosa karep bocah. Nun sewu nggih Pak. Niki bocah-bocahne tok pecatat mangane mboten. Ora Sak bener. wong tuwa kena jan iki kula niku kena nggo Ngopo? Nggo tulodo. Contoh ki nek apik lah wong ala kok nggo contoh lho. Weh, contoh ki ana sing ala, ana sing apik. Ya ora. Lho nek elek aja dituku, ki contoh elek iki sing apik ngono lho. Sidora. Ngeling-eling. Ora nana. Meneng wae gamelane.
Joko Tingkir Mbah. Ngono kuwi lak mengko ya nane. Langsung dienake lho. Ora iwak-iwak. Ora nggo tekek saru. Tekek lorek. Ora. Halah, Mbah, mbok nglegane. Tekek lorek napa-napa Pak jenengan ngersake. Ya, Larang ya Pak tekek saiki. Ya ora, tekek lorek kok larang. Aku rak meng ngomongke. omahku ya oke. Tekek lorek. Wih. Duit cilik kan balekke rak joli sing gedhe. Ya nyuwun ngapunten Bapak Ibu gandeng menika pamundutan. Ketapun sentikane gandeng wis pacut mlebu nang ngesak mbangane kok metu meneh. Tekek lorek ndase ireng. Terus Arep wis tuwek. Isih iso ngareng. ya, Buk. Supporternya kan ora. Kapak ra. Tanggoku wis tikluk-tikluk wae golek kayu sugeng napa Mbak? Arep ngareng. Mayal diomongi. Balane. Kendange kok ora nyautmu to? Kaya nek aku nyaut memean. Sing dipepe apa, Mbak? Ya ngene, nek sing becik ya dipethik sing ala sing kirana. Nek sing lucu ya do guyu lah tulung. Nek ora lucu. Nek ra lucu piye, Mbah? Aku ki wis diweling karo Pak Kardi. Oh, pripun? Walu ya nggih Pak. Kowe ki ngelingono ya uripmu ki mung dadi guyon, nggih. Soale nek ra digeguyung wong kowe ora mangan. Oh nggih aku ya. Bal-balan menang siji katimbang dolan. Ayo do ngaji. Mula akeh warga sing padha ngumpul ya ndedonga supaya kabul teguhan dadi jeneng sing pinunjuk tak doake sing rawuh iki muga tansah slamet basuki pinaringan nikmatine Gusti lancar golek sandan pangan lan rejeki tak dongake kanggo Pak Lurah ngarake rakyat mesti saya pernah karo masyarakat gede cilik tuwa nom ramah tamah contone desa kene dadi gemah ripat sing abot kuwi ngono dadi Pak Kyai esok awan sore gawe mesti rajin mulang ngaji nek maca sikir dulur yakin mesti kuat nutung sewengi monggo karo isih mikir kepiye nasib santri. Dienggo nek kesempatan sing joget nang ngarep iso. Jan toh nyawa tenan li joget. Dadi guru nyambut gawe nutuk dina Senin nganti dina Sabtu ngendikane kudu becik ora kena saru-saru guru kena diguguk muga ditiru esuk-esuk sangingine lagi metu cah sekolah ngono wis wiwit padha nata buku sowan bapak ora lali sowan ibu tangane cukup nyuwun donga pangestu awan-awan
gedang mulai ben sempat tekan omah ora gawe bingung bapak ibu muga simbah ki apa awan nek sore sengenge arep ndelik ayo kanca kabeh padha tumindak becik karo dulur ora perlu padha serik nek iso ngono kuwi contoh urip sing apik sore bengi ngopo to iki ya ora apa-apa nyenggak ya nek bengi lek bengi sengenge ora ketok sing nang omah mung bapak karo simbok simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ora nganggo srandal udu kuwi bengi sengenge ora ketok sing nang omah mung bapak karo simbok bengok karo alok-alok ngerti bapak ora nganggo srandal sitok ora ngomong ora sandal kuwi to ndah sandal sitok kok dibengok iki lah kok nyatane wong tukake sandal loro ki yo ngono kuwi aku tuku dawet nang pasar Repon tak bayar duit puluhane won rande susuk ngene ku mawon tak bayar kricik duit kecemplung pengaron bakule muring-muring ra karuan jarene aku mengarep golek gratisan dawet nang pengaron tak gogohi nganggo tangan dawete ajar mumur aku digebuk pikulan anak kang ngono piye saking wediku aku terus mlayu ngetang ana bethek tak nggo lompat aku dirangkul kaya guyu cekikian tak kira bakul dawet bol wong edan ra katokan lah kok ngerti ayo kok ngerti lah bareng tak toleh ngono kok dolan wong edan ngono kuwi aku diambung tujune ora kenek aku diunek-unek kentek golek kurang amek bareng ana uwit aku terus menek delala keprorot katokku Katokku apa, Mbah? katoke suwe kecantel ku mang paling abot ngono sing dadi polisi nyambut gawe dulur ora kenal lawan bengi karo masyarakat yakin mesti mangayomi oyak-oyak penjahat garuk wong sing padha judi paling abot iki lak dagelan kudu penak runtuh tenanan ora ngerti iki sesel tenanan mongko iki mung kurung karuan oleh bagian oleh ngono kok oleh apa? bagian wah kena ento lah ya nek kowe genah iki mbok menawa neh ngono lho ora ngono ora mungkin ana wae mungkin wae iki Pak Sigit iki Pak sinten Pak sinten Pak Sigit Pak Sigit niku piyayene ora tegelan kok padhake coba nek ora tegelan saiki dirumpaka kagem Pak Sigit mau wis peparing lho Kalau wis sosok-sosok naminipun Pak Sigit piyayine gagah tur ora pelit ora tau duwe rasa sengit iki sing diulungke walu ya wujude dhuwit Dongake sampe Pak Sigit. Matur nuwun nggih Pak Sigit nggih, pokoke mugi-mugi panjenengan yuswa kalih sing sambe kala tansah pun ben iki mbiyen sak asrama karo aku Hin. Asrama apa? Pendidikanmu ki apa? Lho kae iki asrama polisi aku asrama yatim piatu. Pati asuhan to. Beda-beda. Nek rak ya padha asramane. Iya. Ning asrama. Nggih matur nuwun Pak Sigit pokoke kloso teles. Pripun? Sing kuasa sing males. Amin. An kloso garing Pak Sigit. Apa, Mbak? Kloso bakal peparing. Amin. Ini klosone bedas sing kuasa maha murah. Klosone dilundrung. Wis arep diulehke. Acara rentok imbuhan. Nadyan kesuwen ndak anu. Nadyan. Nadyan wadon seretan. Suara suwe.
gunung. Sampun. Pamundutan saking sinten mau Bu Yuli? Saking Jakarta pun Pak Haji, saking Gempol Cakum Jakarta Timur, nggih. Oke, ya saking Pak Subandi ugi, ya. Iki wis jam pira iki? Oh, jam 12. Kurang. Arep nyandi, Pak? Minggir nyedak sone rada banter. Aku jenengan mundur kaya harus langop. Jenengan mulih-mulih nyang THT. Oh, lah ngopo. Lah gebrebeken nggih. Aku luwih mundur ki mergane udu torpedo, dadi iso mundur. Mundur karepe dhewe. Nggih. Saya enten pamunuk ki mau pamundutan. Ana gubuk asmara ki mau kelewatan nek pancene ditutuke pamundutan disebutkan isih. Santen gubuk asmara. Nah, iki sik nyanyi sapa? Apa Mbak Mega? Mbak anu, apa Mbak Tia? Mbak Tia. Oh, sagelemku ora ngarani doan. Oh, le milih Sendi, Mas Yusuf Sendi. Mbak Niken wae. Mbak Niken ku nek goro-goro. Oh, Mbak Niken. Monggo. Mbak Niken. Ya, Dek Niken. Tanggoan goro-goro. Ya. Ayo. Mbak Niken. Lagune Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Gembus Asmara. Gembus Asmara. Kaya Gembus Asmara lho. Wong lagune iki yen lewat golek utangan. Aku kelingan kok golek. Ayo kelingan lho golek utangan ngono. Wis digedhek-gedheke lek golek utangan wae. Wah, cok gede dhewe. Ayo gek anu do anu. Golek utangan. Ming. Kangge bawa. Pakai lho. Nyingkar nyingkur. Arep ngopo Mbah Waluya? Nonton menikmati. Padahal wingi wis arisan kok. Menik kindang mati. Menikmati ki tegese ki ora kok menik ki mati. Oh. Menikmati ki ngrahapi. Wah, ana mati kok ngrahapi menikmati. Ya nek ngono ayo gek Mbak Niken gek dirahapi. Wah. Ngomong apa to sampean iki? Lah jare arep menikmati ya. Ngono kok Mbak Niken dirapi lah, Mbak. Iya. Tak kira ki menge kok menarik melu ki lho. Wiwitane nyingkar nyingkur. Jenenge bawa pocong gitu Mbak Cahe. Nggih. Mkirangan kula nolok gendeng. Wis kebacot nggih ya nggih kok ora. Linsam yen kemutan lelampahan kang tresno tulus senadyan ning bekas mara. Yo, Mas Kimpul langsung wae ora sah langgam.
wonten wedok ki nek suarane apik mesti ora elek. Lah iya nek ra apik ki nek apik ki mesti ya ora elek. Lah nggih so bener. Ya, iku langsung. Nggih. Cadatan sajati tetangun lakota saya Bajut mangap lho. Bajut ngowah lho. Ya. Cadatan sajane. Sembah nuwun ya. Iki ana bagian saweran iki. Nggo Mbak Niken, Mbak Saras karo Mbak Mega. Mbak Mega. Nah, iki 50-50 iki jenengan. Iki. Kusik iki Mbak Saras. Ya. Iki Mbak Saras iki. Tulung. Iki jenengan. Aku. Nggih. Nah, iki Mega. Beda ya harus di ini kan. Oh, ngono to. Lah, ya ora apa-apa wong Karang Lelinggo ya cedhak karo dalang kok ya. Iya, karone ngapa-ngapa ki ya nganggo latihan ora terus. Kok nganggo latihan piye to? Bapak lu ya. Wonten dawuh. Iki gandeng wektale pun dalu. Iki neruske lakon dhisik. Monggo. Lah tetep wonten mriki mboten badhe pindah-pindah. Nggih, matur sembah nuwun ya. Niki jenengan dugi gara-gara nganti esuk. Neng ndi? Aku arep pindah ning endi ya piye? Mboten bojange monggo dherekaken mangke kula pinggih mangke katimbalan sowan malih. Oh nggih, matur sembah nuwun dherekaken sugeng kondur mugi-mugi selamat sampai tujuan rumah masing-masing. Amin. Ayo nduk neruske lakon ya. Ning sadurunge neruske lakon iki aku ya ndedonga marang para pepundhen dalang sakno Swantara ya. Sing wis ndisiki sowan marang ngersaning Gusti ya. Ndongake muga-muga